Niki Sengkuyung, sone napa Mas? Mustika Audio. Mustika Audio. Suara elek dadi apik ya Mas. Suara elek dadi apik, suara apik dadi tambah apik. Tambah apik. Ayo alhamdulillah sembah nuwun. Mustika Audio saking pundi niki? Oh, saking mriki. Oh, sumbangan. Kok sumbangan? Jere kok kene dhewe. Takok to. Tanggapan nggih, alhamdulillah. Lah marjuki niku saking pundi? Nglegu ngerau ngerau dong Tuban gawanmu iki ngerau taji tak kira ngerau dong Tuban gawane Mbak Meno lah kaya apane kok iso maksudnya syuting gawan Mbak ngono iya ora wonge kok ya mangsane kok senadyan namung sedelo nambani kangane kaya
So. Apa iki? Ya ampun Mbah Datuk manu endi Mbah Datuk Kodang Kuning. Nggih Mbah Datuk sing pundi niki piyantune? Kodang Kuning. Mbah Datuk. Oh nika, suwun nggih Mbah Datuk awan-awan. Ngono kok ya ngutus putune kon mriki. Lah nggih kok panjenengan ki Mbak mriki mboten napa-napa Mbah Datuk. Ha iya. Ya engko diaturke nggih. Ha nggih. Ngono tak wene kowe. Piye to ki? Wis kene ae. Kledang kledang. Kepenak tenan to. Nggih, lelanggaman angenteni. Angenteni. Wong ngenteni ki jane ya lara, ayo to. Sampeyan biasa ngenteni ya, Mas? Enggak, aku malah dinteni. Oh iya. Dinteni ndang sugih maksud